tekek Mbah Mudin beleh tekek anake mewek katoke suwek asik suruh plek itu cermete suruh plek itu cermete asu turu pleki watu gajar teyo kebangetan uripku iki ayo mbok Gusti maringo margi kesangku badhe kados putih geja kula tumput sinten menawi bapak ibu boten wonten monggo iya mbok iya Gusti tansah ana ing sandengku desa kowe bakal mulya kanthi dalan kowe adol suwara wis engko areng ngene iki wis ora fokus anak kocar kacir dilapi mengke kocar kacret sih terus ya mbak ya Aja. oh lah kok piye iki Aja dilapi. ya dilapi lho rapi dilapi amis Loro. monggo Pak mboten dikatek MC ne Pak apa pancen bisnisku urip iki tanpa bapak ibu nalong sadroning patinku aku dadi anak yatim piatu asik Solo iya. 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 Peteng dedet lali mangan gugah ati nang kebaba coba iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring ngerti gesang kula badhe kados pundi kula benjang tomo sinten bapak ibu sampun boten wonten piye mbake asik Gusti tansah ana ing
iki? Lah pripun? Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nalong sadro ning batinku aku dadi anak yatim piatu matur nuwun makasih Matur sembah nuwun panjang yuswa Bapak sehat sempulur raja kaya kang melimpah. Injit-injit samut siapa sangkut naik di atas. Injit-injit samut siapa takut jangan dilepas. Injit-injit samut siapa takut naik di atas. Injit-injit samut siapa takut jangan dilepas. Oi, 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 asik. Oi, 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 oi. Oke, ayo, ayo. Aduh, Rika betan apa? Pupus Patah itu isi apa? Monggo diajak. Halo. Dua lolo, oh ala dua lolo, lolo, oh dua lolo, oh recek recek kremise wis tekan sedelo maning bapakne wis tekan nyong kaget aduh mereka betan apa pupus peta iku isin apa dua lolo oh ala dua lolo lolo ala dua lolo Ricik kumricik grini sewos takok sedelo maneh bapak wos takok nang kaget aduh rikam Pos petak niku isin apa? Matur nuwun Mas. Oh, Rosta Indonesia oh.
ninggalke aku brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg neng gulu wong bagus kembange jiwa ragaku aja gawe aja gawe bingung rasane atiku godhong telo bisa kena kanggo tumbas sing tak sing tak rasa ning jero dada tangismu guyumu lan esomu rino wengi sing gawe lara atiku tak lali-lali malah saya ngalelo tak endane malah mung katon ning mata lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki ora iso nampa saben lingsir wangi wayah mapan ora wengi samu gawe bingung atiku wong yo kangen nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg neng gulu wong bagus kembange jiwa ragaku aja gawe bingung rasane batinku godhong telo bisa kena kanggo tumbas sing tak sing tak rasane jero dada ya tangismu guyumu lan esomu rino wengi sing gawe lara atiku tak lali-lali malah saya ngalelo tak endane malah katon ning mata lilo lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki sing ora bisa nampa saben lingsir wangi wayah mapan turu wengi samu sing gawe kangen atiku nggih matur sembah matur sembah nuwun katur setunggal lelagon
Monggo Bapak Purwanto. Monggo Pak Purwanto. Ngapunten. Yuk. Hey. Anak lanang lanang dhewe nak wedok dhewe nak lanang tak sekolahke sok yen gedhe pinter nyambut gawe Kodane bocah manis. ngetan bali ngulon tiwas edan ora kelakon Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Ras. Dari mana yo datangnya cinta? Darilah mata turun ke hati. aduh sayang pipimu ono upane mas hatimu piye rasane Tok ireng klambi yo ireng yo sandal jepit koconan moto. Aku seneng, kowe yo seneng. Nek rate duit arep opo? Ayo yo. ayo ya lelo Ya iyo. Landong kayune tekeke mekal-mekol keten Kuda mana Ya, ayo, Pak tuan D. senangi? Mas Kuda putih dalam padang. Janda mana tuan senangi? Janda putih berambut pirang. Etang soto kulon ya soto Terus. ora kaya soto kuali etang bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing keri Siji loro telu papat. Yo Mas Gen. Pitu wolu. Ya, Songo 10 11 12. hey. Yo terus 11, 15, 16. nyacane sing nyang sapa kuwi lho. Aduh, sayang, meneh-meneh dok gemak blonteng-blonteng rasa penak dedeng dedeng. Monggo Mbak Jum. Anak lanang-lanang dhewe nak wedok dhewe besok gendeng supaya
adik datangnya cinta dari sawah turun ke kali. Dari mana adik datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ayo yo. Aduh sayang, tembok teng celot neh, jari kapok kok jaluk eneh. Anak lanang dek aku wis duwe, Terus piye Mas? anak wedok aku yo duwe. Saiki tak sekolahke, besok yen gede dadi pegawe. Ditukokne oleh-oleh, yen ra manggis aku emoh. Ditakokne yo Mas nganti jeleh, yen ra titis aku yo emoh Mas bener. Klambi ireng katokku ireng, Terus sandal jepit koconan moto. Aku seneng kowe ra seneng, ra duwe duit mangan opo. manuk manyar susu wedok, entuk sing anyar lali sing tuwa. Manuk kutut ilang susuwe, Mas bedal mawut eling bojone. Siji loro telu papat Ketekan kalian 5 6 7 8 songo 10 11 12 13 14 15 16 klenger. neng kali gagah kece, pirang sasi nggon murah rene. Neng kali gagah urang pirang sasi. Mbah Wardi monggo. Walang kekek Mbah Wardi. Mabur maneh menclok ning pari, aja ngenyek ya Mas karo wong wedok, ditinggal lunga setengah mati. Walang kekek menclok ning kara, walang ijo bujang maneh ya Mas ora nyuara, sing duwe bojo ora tau mulih. Ya ya susu dawa tok sing anyar lali sing tuwa. Walang kekek mabur mrengengen, walang ireng dawa cutangi. Yen kowe seneng aja mung mandeng, golek ana ngendi omahe. Walang kekek menclok ning sawah, mabur maneh menclok ning jahe. Aja ngenyek ya Mas wong sing duwe bojo, tiwas nyawang ora melu duwe. Ya ya dalan sampur dilempati, pengen makmur rabi banyak. Nggih,
sang yening para tamu kakung Saha Putri para pinisepuh ingkang pinamtu ing sekolahan Basuki. Sedheripun kemawon dalu kalanggan ingkang tasih kepalanggah parang rawuh estu mirunggan manasuka kalian kula sak keluarga Ageng Alrosta. Tasih makarya sareng kalian Alfa Audio Jilid Setunggal juga AA Media Pusat. Sedanten satu imbauan terlebih dulu. Mungkin untuk semuanya saja nanti bebas untuk berjoget. Satu dawuh dari jajaran keamanan mobil khusus juga dari ingkang mangkukati. Yang penting masih ada norma-norma susila yang harus kita junjung. Juga nyun sewu untuk kesempatan malam hari ini ada dokumentasi dari AA Multimedia. Terus monggo mengke kagem ingkang mangkukati menika kagem dokumentasi di kemudian harinya nanti. Ayo, apa lagi Mas Uncak? Kita ke nuansa dangdut terbaru, mungkin ada nuansa campur sari, mbok menawi wonten Pak Kormat, Pak Carik, Pak Parang Dono Swanten kasemanggaaken. Wau enten ngersake sanes ada? Masih sing ngersake sanes mau enten? Ora ngateke pisan. Juga teruntuk untuk semuanya saja di kesempatan malam hari ini jajaran keamanan juga dari seluruh Karang Taruna juga segenap para tamu para pinisepuh mungkin tetap menaturakan untuk permintaan lagu namun mohon izin satu demi satu bareng Alrosta. Nita Savana sanes kita hadirkan. Muga-muga mengke asal andekan melih. Amin. Oh
mung sira kang bisa nambani hae penak tenan Mas Bendel ora kaya Lula Mas Bendol ndi? bendolan sik nggih Ora ketok sing endi to? nembe luhur siang nggih Aja semelang wong bagus tresnoku iki ra bakal ora suwe aku bali setunggal kas Mas Bendel tunggal kas dik wis kasep ngadeg gandeng bar kangen ing ati terus ninggalke katresnan mawon Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen Bandung nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan ya Jaga bentang kowe aja kumalumbuh perang iki kang kekudara rampung bela mati kang Mas Prabuku kang wasita lampu ing wana segara tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Pengging Damarmaya aku duwe aji sakti Pantawasa Rara jonggrang manut sun pundhut garwa Jaga bendung aku duwe perpono omah sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen Bandung nandang kasmaran pas padano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan
tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Bengging Damarmaya aku duwe aji sakti Pontawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe perpono omah sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti matur sembah nuwun Bapak. Nggih, mbok pilih malih. siji malih Pak Nggih. Iya. Sesarengan terus Monggo Pak Temes, monggo Pak. Kurang opo aku iki dadi wong priya. kurang apa Apa aku iki anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati adik tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke handom terus nafsu ning asmara lali aku gondeli wanita liya kok Mas wis pilih tresno aku apa dheweke wis pilih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelo ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojoku bola-bali mung gawe kelone rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun tinggal paringo eling marang kula warga tansah sumandhing ayem tentrem pangajab rino lan wengi bola bali mojojo nglarani ati sesarengan alrosta laras
apa aku iki dadi wong priya kurang apa kurang apa aku iki anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsu ning asmara yo mas lali aku gondeli wanita liya Liya tresno aku apa dheweke wis piliyo dadi bojoku apa bojone Mulai mbok aja gawe rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis miliya tresnaku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane rasa mas rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun tinggal paringo eling marang kula warta tansah sumandhing ayem tentrem pangajab rino lan wengi bolak bali mbok aja nglarani ati iki bapak wong ayu sing wong tak ayu sing tak tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati
mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujaning ati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku Rina wengi tersenunggu ngarep sok kapan balimu ampun kesesok sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku mbok gawe lara pripun malah mesakne kula ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku kemarah larang duh Gustiku nyuwun ngapura Eling marang janjimu wong ayu citrane saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki adoh tunungmu mung kaduh kuning tandha katresnanmu kacu kuning dadi pepelengan nalika biyen kowe isih nyandhen karene tak gawa ra iso pisah najan mung sedelo hae
nyidrane saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane ora dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku Rawuh Mas Sutan. saiki adoh tunungmu mung gajah kuning tombo katresnanku ayo ya nambah angsal nggih. Angsa